lan kudu keranten berdirine bangsa Indonesia ini krana ana perbedaan. Tanpa perbedaan boten wonten bangsa Indonesia. Ngoten. Sing boten angsal niku setunggal. Tafarruq. Berbeda niku mboten napa, sing mboten angsal niku pecah. Tafarraqu niku maknane bercerai-berai. Pecah iku maknane napa nggih? Ya hancur. Beda oleh, tukaran gak oleh. Paham nggih? Beda oleh, gelut gak oleh. Beda oleh tapi bercerai-berai gak oleh. Sanggup? Niki masih sing gak duwe kudung abang gak usah pegel. Kula wau ndadak golek surban abang barang. Krana menyesuaikan. Lah, ngeten para rawuh. Sakderenge kula jenengan merdeka niku bangsa Indonesia ancen wonge wis macem-macem. Agama mawon nggih macem-macem lak nggih to. Ana Islam, ana Kristen, ana Hindu, ya ana Buddha. Malah sakniki ya ana Konghucu, malah ana maneh kebatinan, macem-macem. Alhamdulillah jenengan kali kula pas dikei iman Islam. Muga-muga sampai pedoti nyawa tetap iman Islam. Nomor kali macem-macem budaya. Temriki tradisi kuwatah lho nggih. No, sing urusane cocok ambek syariat, ambek sing gak cocok ambek syariat niku kathah. Contone lak sing cocok ambek syariat, jenengan temriki wonten adat istiadat kaya contone ana selapan, wonten nggih. Sepasar, kan ngoten nah. Malah lak wong dadi manten niku kadang ana sing diarani siraman barang. Dik kene niku lak ana wong bayi duwe anak kadang lak kate maghrib obong-obong. Lak nyambangi kudu nang pawon dhisik. Ten mriki tasik wonten ngoten niku. Nah, macam-macam tradisi. Terus kesenengane nggih macam-macam. Ana sing seneng berot, ana sing seneng jarang kepang, ana sing seneng horeg, kan ngoten nah. Macam-macam. Budayane ya macam-macam, watake ya macam-macam, kuwabe macam-macam. Ya apa sing sekirane iso dadi situk, kan ngoten nah. Cekne mboten bercerai-berai. Beda enggak apa-apa tapi tetap bersatu. Niki sing dadi dasar kula kali panjenengan duwe negara bangsa Indonesia. Kuwabe niku disatukan dalam satu wadah. Mulai biyen wonten istilah Bhinneka Tunggal Ika, berbeda-beda tapi tetap satu. Sakniki paling keren diomongi NKRI, Negara Kesatuan Republik Indo. Ono Jawa, ono Madura, ono Kalimantan, ono Dayak, kan ngoten nah. Dadi situ bersuku-suku, berbangsa-bangsa, itulah Indonesia. Muga-muga tetap kayak ngeten. Nah, niki sampean rungokno penting sangat niki. Cek jenengan saged sae. Wonten muktamar NU tahun 35 ten Banjarmasin. Banjarmasin niku pundi? Niku nate wonten pembahasan ngeten. Ya apa sekirane syariat niku dilebokno di aturan undang-undang. Syariat Islam maksudnya. Niku banyak yang menolak. Krana ngeten, ulama-ulama kita niki pintere kiai-kiai awake dhewe niki. Jadi untuk menjalankan syariat Islam niki jenengan rungokaken cekne mboten bingung mangke. Untuk menjalankan syariat Islam enggak butuh negara Islam. Tak ulangi. Untuk menjalankan syariat Islam enggak butuh negara
Islam. Indonesia niki krana wonge macem-macem, budayae ya macem-macem, akhirnya disepakati gak nggawe negara Islam. Makanya Indonesia diarani Darussalam, duduk Darul Islam. Tahu lagi Darul napa Bu? Napa artine? Artine garwuh. Artine Darussalam niku negara aman tentrem. Krono masih negara Islam, lak gak aman gak tentrem yo gaya apa. Lak negara ini gak aman, mangke ibadah yo gak iso aman. Saged dipaham maksud kula. Dadi ngeten. Indonesia niki duduk negara Islam, tapi Darussalam negara sing aman yo tentrem. Tapi nglakoni syariat Islam temriki aman apa enggak? Kan aman toh? Jenengan sing ben malam Jumat tahlilan aman apa enggak? Aman. Nang masjid 5 waktu aman apa enggak? Aman. Sing wong Kristen nang gereja aman apa enggak? Aman. Sing wong Hindu ibadah dhewe di daerah ini kono aman apa enggak? Aman. Niki sing dimaksud kula kalian jenengan. Senajan agamane beda-beda, senajan keyakinane beda-beda, sing penting negarane aman. Ya apa saged dipaham? Kula tambahi ditingkas mboten apa? Sik rungokno maneh, cene penting. Ana wong ngotot badhe nglebetaken syariat Islam ten undang-undang. Nah niki. Ana wong ngotot badhe nglebetaken syariat Islam ten undang-undang. Niki wonten sing nolak, sinten sing nolak? Nggih ulama. Loh, ulama sing nolak niki napa berarti anti Islam? Mboten anti Islam. Justru Islam sampun sempurna. Islam wis ditata hukume. Sinten sing nata? Nggih agama lewat ulama. Jenengan ngerti nggih nyun sewu. Hukume salat 5 waktu wajib apa enggak? Wajib. Niku sing nerangno kiai napa presiden? Ya, berarti urusan agama kan urusane saged dipaham. Malih. Sampeyan lak rabi kudu ana wali, kudu ana saksi. Niki sing nata sinten? Kiai napa presiden? Kiai. Berarti urusan agama wis ditata ambek agama, enggak perlu syariat Islam dilebokno ten undang-undang mboten perlu. Sing wajib niku jenengan dadi wong Islam nglakoni syariat Islam. Senajan di undang-undang enggak diatur tapi jenengan tetap nglampahi. Contoh. Salat Jumat niku di undang-undang ana aturane apa enggak? Mboten wonten. Sampeyan goleki dik pasal pira iku Undang-Undang Dasar 45. Gak ono aturane Jumatan. Tapi begitu Jumatan bojo sampean nang masjid apa enggak? Iku melok aturan apa? Kok aturan yai sih? Aturan agama sing diterangno mbek kiai. Saged dipaham. Luwe apik urip di negara sing negarane enggak Islam tapi nglakoni syariat Islam aman. Ngoten maksud kula. Daripada urip di negara Islam tapi sampai nglakoni agama enggak aman. Tak ulangi Bu. Luwe api urip di negara gak Islam tapi nglakoni syariat Islam aman. Daripada urip di negara Islam tapi nglakoni syariat Islam ora aman. Saged dipaham? Timur Tengah niku negara Islam. Wonge Islam kabeh kadang genderane niku ana tulisane la ilaha illallah, ana genderane ana simbole bintang, ana simbole bulan. Tapi sering perang saudara. Jadi salat niku kadang ketir-ketir. Wedi ana bom mlayu rono. Sembayang dik kono gak tapi aman padahal negarane Islam. Dek kene masih enggak Islam aman kanok bom meledos dek kene. Saged dipaham nggih. Nah, sakniki kula tanglet jenengan. Seumpama
awake dhewe wis aman ngeten iki, pewenak ngeten iki. Terus ana kelompok wong kate gawe negara Islam. Sampeyan setuju apa enggak? Lho padahal sampean wong Islam lho. Mboten setuju nggih. Terus apa berarti sampean anti Islam? Kan mboten. Wis tekok kene paham nggih. Napa aku kok ngomong ngeten iki? Keranten ono beberapa kelompok orang yang menamakan Islam, gawe simbol Islam, kepingin gawe negara Islam, terus syariat Islam dilebokno ten aturan undang-undang. Padahal awe dhewe mulai biyen gak ono apa-apa, aman-aman, tentrem. Paham maksud kula nggih? Kula yakin lah syariat Islam dilebokno nang undang-undang, diatur mbek pemerintah. Waduh, akeh sing mlebu penjara nih. Coba lah gak percaya. Di undang-undang dilebokno. Pasal sekian, ayat sekian. Barang siapa laki-laki yang sudah balik berakal ndak sholat Jumat dihukum 1 bulan. Wah, dihukum kabeh wong-wonge. Wong sering gak Jumatan ngono. Paham maksud kula? Nah, berarti kon lak gak Jumatan urusanmu mbek Gusti Allah. Negara gak ngutek-ngutek. Krono agama wis diatur ambek agama, negara wis diatur ambek negara. Dadi negara gak usah ngurusi agama, krono agama wis diatur ambek agama. Ya apa paham maksud kula? Gak paham mboten apa? Mangke al fitnatun naimatun. Fitnah niku turu. Fitnah niku turu. Apa kok diarani turu? Ngeten. La'anallahu, Gusti Allah bakal nglaknat man ing wong ai qadhakan buka fitnah. Ngeten, awake dhewe ini pirang-pirang tahun sakmarine Indonesia merdeka, urip aman apa enggak? Sik tak ulangi. Sakmarine Indonesia merdeka, awake dhewe ini urip kan aman. Duwe tangga enggak sembayang kan urusane kono. Nggih napa mboten? Jarno urusane kono gak sama. Duwe tangga niku Kristen urusane kono. Sementing awake dhewe wae ibadah ya ibadah gak diganggu kan ngoten. Lho saiki moro-moro ana fitnah muncul. Wong wis tenang aman urusan ibadah dhewe-dhewe sak piturute, pemerintah mboten ngelarang ibadah, pemerintah mboten ngelarang pengajian, gak ono ten undang-undang pemerintah ngelarang pengajian niku mboten angsal. Kok ngeten iki dilarang kan gak oleh. Wis aman kok ngeten iki lah kok ana kelompok sih. Moro ngisro gawe jeneng agama. Gawe jeneng agama. Kate gawe agama Islam sing di Indonesia iki mayoritas Islam. Masjid wis akeh, pondok pesantren wis akeh. Kiai-kiai yo wis akeh, majelis-majelis taklim wis akeh. Lah kok kate gawe negara Islam. Niki lak jenengan terpengaruh krana wonge niku nyun sewu nggih. Wonge niku delokane Islami lho. Ganteng-ganteng lho, irunge bangir-bangir lho. Jenggote yo dawa lho. Sampeyan gak usah numasno jenggot kula. Napa kiai-kiai biyen kok nolak? Napa Keranten lak mangke dipeksa walaupun Indonesia niki negara mayoritas Islam, masjid kata, langgar kata, pondok kata, madrasah kata, tapi lak dirobah statusnya, dirobah mekanisme, dirobah nomor niku jenenge sisteme, mangke tambah mboten karu-karu. Wah, sik kula tak matur malih ten jenengan. Sampean di Bali niku mayoritas wong apa? Hindu. Sampean kira-kira lak di Bali ngoten sembayang aman apa enggak? Berarti Indonesia kan nikmat. Masih mayoritas niku Hindu tapi sampean sembayang di kono yo aman. Coba sampean agak percaya nang negara sing konflik sing mayoritas Islam. Nang Timur Tengah mriko. Ayo, lak kepindro kula. Paling sampean gak kerasan di kono. Kono balak-balik krungu suarane bom. Niki sing dimaksud ulama, gak perlu gawe negara Islam sing wajib wong Islam nglakoni syariat Islam. Paham nggih?
Nah, mulai sakniki beda enggak apa-apa sing enggak oleh tukaran. Ya apa kula terusno titik mboten apa nggih. Lah wis aman ngeten ana sing ngutek-ngutek senajan wonge rupa ulama, senajan wonge gawe surban, senajan wonge niku gawe jubah, senajan pinter dalil, senajan hafal Quran, senajan pinter maca kitab, tapi lak wis ngrusak ketenangan ngeten iki mboten usah melo. Paham? Nah, ngoten mawon pun penak. Sampeyan temriki lak ana wong duwe gawe terus nanggap berot ngoten sampean ndelok apa enggak? Delok wis tenang mawon aman. Lho kok sampai gak sembayang ya urusanmu mbek pangeran kan mek ngoten tok. Lah sampean ngerti, delok wis wae sembayang tak mulai dhisik salat kan ngoten sing bener. Marono balik maneh delok maneh kan ngoten. Karena sing hadir di kono ya gak kabeh niat delok ana sing dodolan kan ngoten. Lho lek sampean paham ngeten iki penak apa enggak urip? Penak. Ya wis terusno ngene ae wis. Makanya kula kali jenengan niku kudu hati-hati. Apa kula kok ngomong ngeten, keranten wonten beberapa kelompok sing ngotot kepingin gawe negara Islam. Lan awake dhewe niki wis aman, wis tentrem, wis dinaungi ambek undang-undang dasar, ambek Pancasila. Ya po, niki saged dipaham nggih. Terus ngeten para rawuh. Niki rodok penting malih. Winginane pun kula terangaken. Sakniki jenengan kula terangaken malih. Niki lak mboten di keiro jenengan bahaya niki. Ngeten. Negara niki umpami diserang ambek penjajah, kula yakin penjajah pikir 2 kali lipat. Krono wong Indonesia jen turunane wong ahli perang. Krono napa mulai zaman biyen mulai dijajah ambek Portugis zamane Raden Patah, dijajah ambek Spanyol, dijajah ambek Inggris sampai ono Londo, ono Jepang. Awake dhewe niku lho negara super gak duwe apa-apa. Senjatae pring dilincipi. Kan ngoten nah. Pring dilincipi ku berarti jenenge apa? Bambu runcing. Kono duwe senjata otomatis jarak 100-200 meter mateni wong saged. Mriki lak gak nyedek gak iso. Lah ngoten nah. Tapi iso berarti wong biyen niku sakti-sakti. Makanya lak sak mangke hari ini ono negara liya kepingin jajah awake dhewe gak kira wani. Sing bahaya niki. Jenengan mboten kraos ah. Lak jenengan niku sejarah bangsa ini niku diselewengno. Sampean gak paham ah. Sejarah bangsa jenengan niku badhe dipun icalaken. Tak duduhi contoh nggih. Tak duduhi contoh mawon. Jenengan cek saged paham niku. Kata pahlawan kula kali panjenengan niku ternyata setelah kaget kula. Dirungokno dhisik napa nih? Kula tak ngombe kopi nggih. Nggih, mantun iki kula tutup pun wonten tiyang sedo. Semerap ah, Bu. Semerap ah. Pun nggih, kula terusaken nggih. Ngeten. Rodok fokus titik niki rada penting. Mboten suwe kok. Mboten kira jam 10, setengah 10 pun buyar kula. Tenang mawon. Sik suwean kula ngentosi jenengan wau. Ngeten, lho nggih saiki penting nih. Ngeten para rawuh. Sing terjadi sak mangke niki. Sinten sing nentokno hari kemerdekaan 17 Agustus. Niku sakniki kata sing ngaku lho.
Sopo sing nentokno bendera merah putih niku kan kata sing ngaku. Maksud kula ngeten, jenengan cek untuk menghancurkan suatu bangsa niku mboten perlu diserang terus. Untuk menghancurkan suatu bangsa mboten perlu diperangi. Tapi sejarah ini dicalaken, ngoten. Paham maksud kula? Nah, niki kula matur jenengan mungkin kait krungu sakniki. Tahun 1940. Berarti merdeka kurang pirang tahun? Kurang 5 tahun toh. Nah, rungokno nih. Tahun 1940. Niku wonten Muktamar NU ten Surabaya. Muktamar NU ten Surabaya. Waktu niku dipimpin kalian Kiai Mahfud Siddiq. Nggih menika putrane Mbah Siddiq Jember. Pun ngeten. Sampeyan nate mikir, waktu Pak Karno membacakan proklamasi kemerdekaan. Niku kan dereng ono Indonesia, dereng wonten niku. Niku sik disebut tok Indonesia. Tapi negara dereng berdiri. Niku mek ungkapan lak Indonesia niku, bangsa Indonesia iku merdeka. Dan pada waktu niku Pak Karno durung dadi presiden. Sampeyan tingali ten tulisane atas nama bangsa Indonesia Soekarno Hatta. Kan mboten ngeten. Atas nama bangsa Indonesia presiden kan mboten wonten. Berarti waktu niku durung ono presiden. Pertanyaan nih, kok moro-moro ujuk-ujuk Pak Karno dadi presiden? Waktu niku gurung ono pemilihan presiden. Ayo, sampean saged jawab, Pak. Lah iso jawab pek surbanku, abang nggih. Tak kandhani nggih. Niki sejarah sing dibolekno niki. Jenengan jane paham. Tahun 40 5 tahun sadurunge Indonesia merdeka niku ten Muktamar ten Surabaya sampun dibahas. Seandainya Indonesia merdeka, sopo kira-kira sing dadi presiden? Ngoten punan. Padahal itu tahun pinten? 40. Berarti merdeka kurang 5 tahun. Insyaallah jenengan kait mireng niki. Seumpama Indonesia merdeka, sopo sing dadi presiden? Ngoten. Lho kiai-kiai di ruang sidang niku sepakat sing dadi presiden Pak Karno ambek Pak Hatta. Berarti sing nentokno sinten iki? NU mbek kiai-kiai. Dadi NU niku jos niku. Dek kene ono pengurus NU ne ya. Nah, kadang pengurus NU ini enggak paham niku. Nggih sebutan mawon. Lho niki mboten ngarang kula enggak ada datae masalahe. Pun sampeyan rungokno. Apa Pak Karno kok sing ditunjuk? Napa? Ngeten, nomor 1. Pak Karno niku orang yang nasionalisme tur agamis. Pada waktu niku gak ono wong sing duwe pendidikan tinggi. Jarang. Waktu niku sing terkenal duwe titel insinyur sapa? Pak Karno. Orang berpendidikan. Terus Pak Karno niku seneng ziarah ten makome Wali Songo. Suweneng keliling nang Sunan Gunung Jati, nang Muria, nu seneng Pak Karno. Malah sing nemokno makome Imam Bukhari niku niku Pak Karno. Seneng ziarah. Nomor 2 Pak Karno niki seneng sowan ten kiai. Ono apa-apa mesti njaluk nasihat kiai. Bahkan Pak Karno sering sowan ten Bayi Hasyim Asy'ari Tebuireng. Mangka niku Pak Karno nate nyuwun nasihat ten Bayi Hasyim Asy'ari. Niki lho 5 tahun sebelum Indonesia merdeka sampun diwacakno tiang-tiang sing kumpul ten Muktamar niku menginginkan Pak Karno mimpin Indonesia. Berarti Pak Karno niki sing dadekno para kiai sing temriku wonten Nahdlatul Ulama. Loh, Gus Nahdlatul Ulama pun lahir sampun. Nahdlatul Ulama iku lahir tahun 26. Merdeka tahun 45. Kan ngoten nah.
Saniki sampean pun tak paham, duwe ilmu berarti sinten sing ngusulno Pak Karno dadi presiden niku para kiai ten Nahdlatul Ulama. Saged dipaham. Badhe nentokno tanggal 17 Agustus niku lho. Niku Pak Karno niku sowan ten Yai Hasyim Asy'ari. Kira-kira kemerdekaan enake dina apa tanggal piro? Ngoten. Yai Hasyim langsung istikharah untuk menentukan niku. Mantun istikharah dijawab, wis dina Jumat ae pas tanggal 9 Ramadan. Krana 9 niku angka besar. Terus Jumat iku Sayyidul Ayyam. Ramadan niku termasuk bulan paling sae. Niku sing nentokno Mbah Yai Hasyim Asy'ari. Tanggal pinten wau? Tanggal 9 dinten Jumat bulan Ramadan, Jumat Legi pasan. Krana sing kedah diakoni niku kalender Masehi dudu Hijriah. Niku pas bertepatan ambek tanggal 17 Agustus. Kok hebat yo? Kok tanggal 17? Tanggal 17 niku kan bilangan salat 5 waktu, 17 rakaat. Lho ternyata niku ana sanate. Napa sanate ngeten? Biyen gurung ana tentara wong, tentara dereng wonten, polisi durung wonten. Apa meneh bangser sik gurung ana. Biyen ana pasukan sing dibentuk dipimpin kiai jenenge pasukan Hizbullah. Pasukan Sabilillah, pasukan Laskar Diponegoro niku. Ternyata pasukan niki ambek kiai-kiai ku lak kate perang ojo sampai ninggal noso. Jadi pasukan niki 5 waktu mboten pedhot. Malah lah ono pengumuman apa-apa niku melalui masjid Kalilanggar. Engko perang iku diumumno teng masjid. Diumumno di Langgar, ngoten. Diumumno di majelis-majelis ngoten niku. Lah lak badhe perang niku mesti sembayang hajat 2 rakaat. Mantun salat hajat sujud syukur nang Gusti Allah, njaluk mantar diparingi merdeka. Berarti pahlawan biyen niku lak kate perang sembayang dhisik. Saiki karnaval gak sembayang. Mek bedone ngono tok. Berarti tanggal 17 Agustus niku luar biasa sing nepakno ancen pangeran. Wong Yai Hasyim niku ngomong dina Jumat tanggal 9 Ramadan bertepatan ambek tanggal 17 sesuai ambek rakaat bilangan salat 5 waktu. Kok Agustus nggih? Kok Agustus? Ternyata lak mari sembayang kiai-kiai ngajak pasukan niku istighosah. Istighosah iku maknane njaluk pitulung nang Gusti. Istighosah makanya NU niku ternyata pasukan niki ambek kiai-kiai iku lak kate perang ojo sampai ninggal noso. Jadi pasukan niki 5 waktu mboten pedhot. Malah lah ono pengumuman apa-apa niku melalui masjid Kalilanggar. Engko perang iku diumumno teng masjid. Diumumno di Langgar, ngoten. Diumumno di majelis-majelis ngoten niku. Lah lak badhe perang niku mesti sembayang hajat 2 rakaat. Mantun salat hajat sujud syukur nang Gusti Allah, njaluk mantar diparingi merdeka. Berarti pahlawan biyen niku lak kate perang sembayang dhisik. Saiki karnaval gak sembayang. Mek bedone ngono tok. Berarti tanggal 17 Agustus niku luar biasa sing nepakno ancen pangeran. Wong Yai Hasyim niku ngomong dina Jumat tanggal 9 Ramadan bertepatan ambek tanggal 17 sesuai ambek rakaat bilangan salat 5 waktu. Kok Agustus nggih? Kok Agustus? Ternyata lak mari sembayang kiai-kiai ngajak pasukan niku istighosah. Istighosah iku maknane njaluk pitulung nang Gusti.
istighosah. Makanya NU niku identik ambek istighosah. Mari sembayang istighosah berangkat. Lho, bulan sing identik ambek istighosah niku ternyata Aghisna Agustus. Niku lak mboten fadhole Gusti Allah mosok iso. Sampeyan kait mireng paling niki. Dadi sing nentokno niku para ulama 17 Agustus niku sing nentokno Bayi Hasim, asline sing ditentokno mboten 17 dina Jumat tanggal 9 Ramadan bertepatan pas tanggal 17 Agustus. Luar biasa niku. Niki lak mboten fadhole Gusti Allah mboten saged. Makanya Indonesia niku pasti joyoe. Mboten kira saged diterak. Napa? Krana ngeten, niki ana rahasia gede. Sing awal perang melawan penjajah niku zamane Raden Patah dijajah ambek Portugis, niku ulama sing berjuang. Zamane Londo, zamane penjajahan Londo niku sing nglawan ya ulama. Lah ulama niku lak sampean runtut niku turunane para wali songo. Makanya kula matur, Bayi Hasim biyen nate ngomong ngeten. Sopo sing wani nang NU mesti ajur kan ngoten nah. Lho lah NU niki berdiri teko endi? Teko isaroi Sunan Ampel. Karena Sunan Ampel disaroi Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi ngisaroi ten Sunan Ampel, Sunan Ampel ngisaroi ten Sayyidina Khalil, Sayyidina Khalil ngisaroi ten Yai Hasim. Berarti NU niku berdiri teko isaroi Sunan Ampel Wali Songo. Lah Sunan Ampel disaroi Kanjeng Nabi. Maka nolak wani nang NU mesti ajur. Apa maneh wani nang Wali Songo mesti lembut. Kadek enggak. Lah keranten niku Indonesia niki mesti saktine. Kenapa? Nyun sewu sing merdekakno niku para alim ulama. Nggih mboten menafikan lho nggih, mboten ngicalaken pahlawan-pahlawan sing di luar Islam nggih kathah kan ngoten nah. Makanya dijogo dadi situk NKRI harga mati. Hebat no mboten niku. Ah, pun sing terakhir rungokno niki. Seumpama niki. Jenengan wis aman koyok ngeten niki. Wis tentrem koyok ngeten niki. Wis sampean wis duwe sejarah wis paham. Terus ono uwong megaya mutawali. Ngerti mutawali ya? Sampean mutawali ngeten lho. Saiki akeh wong niku ngerongsen apa nggih? Ngruyah. Jadi niki kula tanggal 24 badhe ngaji ten mriku lho. Rodok gunung mriku. Niku kula dilapori ten mriku niku wonten makom sing makom niku mantun diruyah. Jadi asale gak ono apa-apa. Moro-moro ana wong teko sret, moro-moro langsung iso ngomong ambek kuburan. Niki aneh-aneh sakniki. Allah. Napa, Mbah? Sapa, Mbah? Ngoten. Akhire wong-wong dikandani, krana ndelok jasate wonge, ndelok potongane wonge meyakinkan. Ngerti meyakinkan? Kula niki lak meyakinkan kula niki. Meyakinkan. Moro-moro kula ngeten. Lho, mburine iki ana makome anu iki. Iki anu iki teko kono iki. Iki sing merjuangno dek kene, akhire mbek sampean dibangun. Seumpama, dek kene ana wong teko model kaya ngono iku. Terus sampean gak kenal mbek wonge, tapi wonge meyakinkan. Kira-kira percaya apa enggak? Niku badhe ngicalaken sejarah jenengan. Ten mriki wonten punden apa enggak? Wonten nggih? Punden niku wonten kuburane mboten? Nah, niku berarti sing mbau reksa ya. Nah, niku sampean jaga, niku sing babat mriki sing perjuangno ten mriki. Lah kok ana wong moro-moro teko, dudu wong kene, moro-moro mutawali, megaya dadi moro-moro teko nang kuburan wong diceluk kabeh moro-moro. Oh iki kuburane anu iki anu bin anu bin anu bin anu.
Iki asale teko kono. Dadi sing babat kene iku ya iki wali iki. Kon nak ngrumat kuburan iki kok kon iso mlebu surga kon. Jenenge iki gantian jenenge. Sampeyan lak ana wong ngono iku percaya apa enggak? Temenan? Tapi wonge meyakinkan lho. Irunge ya mbangir. Jenggote ya apik. Aja percaya nggih. Lah sakniki akeh wong model kaya ngono ancen disengaja kepingin ngrusak tatanan. Lah wong awam itu kadang ya percayaan ngoten lho. Lah wong biyen niku kan percaya golek barokah. Ngeten lho, Bu. Kula pikiran kula ngelu terus ndas kula. Nyuwun tuyone yai. Paling mbek yene di bismillah. Nggih pun sampean nunjuk terus sampean waras krana yakin nang Gusti Allah. Ambek kiyane didungani. Niku sing mandi ya duduk kiyaine ya duduk banyune ya duduk dungane tapi ya jenengan yakin nang Gusti. Sakniki mboten are. Didol iku. Dadi aku ae dibuka didoni. Duh. 50.000 ngono are. Lho ku sing ngidoni ganteng lho wonge. Meyakin kira-kira sampean gelem niku? Saiki umpama temenan tak idoni ngono, gelem? Paham maksud kula? Ojo gampang jenengan percaya mbek wong model kayak ngeten iki. Karena napa? Barokah enggak perlu didol. Nggih ya? Saikhlase. Kiai-kiai biyen ya ngoten niku. Lah, sing kula critakno niku sing sak mangke terjadi. Makanya muga-muga daerah mriki diparingi aman. Kula niku keliling temputi-temputi sak mangke. Dan bahkan sak mangke kula niku dugi ten makam-makam sing makam-makam niku biyen gak ono moro-moro muncul. Dan wong gak ero. Hati-hati lho sak mangke niku. Akeh wong malsokno sejarah, memalsukan makam sak piturute. Makanya jenengan wis paham ngeten iki, agama wis genah, sama nak keping nglakoni agama ya melok syariat Islam, urusan negara cene ditata ambek negara. Sik. Niki meneh ana acara napa niki? Gerak jalan. Sik, aku takon to jenengan. Mungkin sing gerak jalan meneh ana sing celonone ketat. Sik tenan rungokno. Terus ngecap segitigae. Sik tenan rungokno. Iku kan gak dilarang ambek negara. Krana negara gak ngurusi aurat. Kan ngoten sih? Jarno wis karepe urusan dosa urusane dhek mbek pangeran. Ngoten maksud kula. Sing penting awake dhewe hormat kemerdekaan. Tapi lak sampe nyekel agama, aku ya sungkan nek tak rodok klombor titik. Nah, maksud kula ngoten. Kok aku kulino ngene, ya monggo urusanmu mbek pangeran. Beda-beda tapi urusan jaga negara bareng-bareng. Lak kon melanggar aturan agama urusanmu mbek pangeran. Mek ngono tok asale. Saged dipaham. Meneh ana sing gak jilbaban. Gawe katok cekak mulus ngono. Terus ketok keleke umpamane ngoten lho. Kira-kira ambek Babinsa dicekel apa enggak niku? Mboten, karena negara gak ngurusi iku. Sing ngurusi aurat niku aga. Dadi lak ana wong model kok ngono meneh ya jarno urusan dhek mbek pangeran. Arek lanang-lanang ya merem aja ndelok. Lak kon ndelok ya urusanmu mbek Gusti. Ya apa saged dipaham? Ngono urip dek kene niki. Enak apa enggak? Enak. Terus berarti lak ono ngejarno berarti kon anti Islam. Mboten anti Islam. Agama wis nata. Lah kon wis dikandani iku buka aurat kok sik kon buka ae. Ya urusanmu mbek pangeran. Ngoten maksud kula. Ya apa saged dipahami? Ngeten iki ketoke lak koyo bunyai kabeh. Meneh gak ero. Gak ero wis saiki koyo bunyai meneh ora. Ero lho kok tampilane kok beda. Ya wis jeneng wong Indonesia. Kadang ana sing gak teko dina iki menene melok. Kan wonten sing ngoten niku. Wis model wong macem-macem sing koyo singkek sing terus karepe wonge urusane ambek Gusti. Ya masuk ngene gak paham wong. Sampeyan lak urip ngeten iki penak apa enggak? Enak. Makane lak ana wong gak nang masjid aja dirasani. Dungakno ae dielingno gak nang masjid ta kon. Sik males, ayo selamat tek kon. Ngono. Lho elingno kok gak gelem ya urusane dhek mbek Gusti. Ya apa paham nggih maksud kula. Ya, pun mulai sakniki lak jenengan ketemu model ngoten-ngoten niku hati-hati. Karena sakniki akeh sing mengklaim iki jare teko kono, iki teko kono, iki teko kono. Dan sing ngaku niku gak ono sejarah itu mriki. Ngapunten nggih, sing ngaku gak ono sejarah. Sing terakhir sing kula sebutaken winginane
niku wonten pahlawan nasional niku sampai diakoni teko kono are. Heran kula. Ono seorang ulama gagah ganteng, putrane Hamangkubuwana III, putune Hamangkubuwana II, nyantri tenjetis Ponorogo, santrine Yai Hasan Besari, namine Raden Maulana Sayyid Abdul Hamid Antowiryo, Mustahar Heru Cokro, Senopati ing Alogo, Sayyidin Panatagomo, Amirul Mukminin Khalifatullah ing tanah Jawa, pahlawan Gua Selarong sing terkenal Pangeran Diponegoro. Sinten Bu namine Bu? Jenenge pangeran niku berarti anake raja. Ternyata niki anake Hamangkubuwana III, putune Hamangkubuwana II. Berarti teko Yogya. Kula dikirimi foto kali kanca-kanca. Ternyata fotone Pangeran Diponegoro asline gawe blangkon. Krana asli wong gawe pakaian Jawa. Saiki kok pakaiane kok nggawa surban jubah mbek nggawa jaran. Untunge senjatae sik tetep keris. Kok senjatae celurit iso teko Madura. Nah ngoten nah. Lho niki dirobah asline. Kula diparingi niki lho Gus, foto asline sinten kraton mriko. Niki fotone Pangeran Diponegoro sing asli ndamel blangkon. Saged dipaham nggih. Lah niki sinten namine wau? Negara. Mangkano wong biyen niku jeneng-jenenge niku hakikate kaya-kaya sombong tapi mboten krana njaga negara. Sinten? Mangkubumi. Bumi dipangku re. Napa maksude njaga mangku negara dijaga. Ngoten lho, saged dipaham. Pun mugi-mugi titikake dadi ilmu sing manfaat barokah. Kula jak selawatan 5 menit purun. Al-Fatihah. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim ala habibika khairil khalqi kullihim. Damel salat badar. Salatullah salamullah ala toha rasulillah, salatullah salamullah ala yasin habibillah, salatullah salamullah ala yasin habibil. Wali songo teko ing Jawa, dakwah Islam ing Nusantara, sopan santun orang ngino, orang rusak budaya bangsa, sopan santun orang ngino, orang rusak budaya bangsa. Salatullah salam ala toha rasulillah, salatullah salamullah ala yasin habibillah, salatullah salamullah ala yasin habib. Kerajaan ana ing Jawa, raja-rajane padha nerima, wali songo bijaksana melbu Islam tanpa dipeksa, wali songo bijaksana melbu Islam tanpa dipeksa. Salatullah salam ala toha rasulillah, salatullah salamullah ala yasin habibillah, salatullah salamullah
ala yasin habib sabar telaten ngopeni umat jaga lesan ora seneng laknat ojo manut wong tukang nyacat senajan ngaku baik keramat ojo manut wong tukang nyacat senajan ngaku baik keramat salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habib suki melarat podo ae gede cilik kanok bedane mulya dudu krana nasabe nanging mulya krana takwane mulya dudu krana nasabe nanging mulya krana takwane salatullah salam ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin billah salatullah salamullah ala yasin ha Indonesia negara kita merah putih bendera kita Nusantara milik kita Pancasila semakin jaya Nusantara milik kita Pancasila semakin jaya salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habib meluruskan sejarah bangsa menjaga negeri dari penjajah cinta suci padamu negeri NKRI harga mati cinta suci padamu negeri NKRI harga mati salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah alhamdulillahi rabbil alamin Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan takunu likulli usrin yusra wa likulli hammin farajan wa likulli saqamin shifaan wa likulli da'in dawaan wa likulli maradin sihatan wa likulli faqirin ghaniyan wa la ali wa sahbihi ajma'in wa habib ilaina al-iman wa zin fi qulubina wa kari kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna minar rasidina bi rahmatika ya arhamar rahimin Allahumma ja'alna ya Allah min ahli ilmi min ahli al-jamaah min ahli al-Qur'an min ahli al-khair min ahli al-ibadah min ahli taqwa istiqamah min ahli sunnati wal jamaah min ahli al-jannah. Ya Allah ya Karim, mugi-mugi negara kula panjenengan diparingi aman tentrem, diparingi nyambut gawe lancar, diparingi rezeki halal barokah. Ya Allah mugi-mugi selamataken negara kita ya Allah. Selamataken saking tiang-tiang sing boten sae ya Allah. Selamataken saking tiang-tiang sing badhe ngrusak negara kita ya Allah. Selamataken saking tiang-tiang sing ngrobah sejarah negara kita ya Allah. Selamataken saking tiang-tiang sing mengklaim negara kita ya Allah. Ya Allah jenengan paringi selamatan sedaya ya Allah. Mugi-mugi negara kita
pating negara ingkang makmur ya Allah ya Karim ya Rahman ya Rahim. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hab lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz wa ghafar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.